Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak ugi ibu-ibu ingkang satu kinurmatan, ugi dumateng muda tumaruna ugi adik-adik ingkang tansah kawula tresnani. Ugi mboten kesupen dumateng Ustadz Fajri Abu Fakih ingkang ugi kawula hormati. Alhamdulillah kita bersyukur dumateng ngarsanipun Allah taala saged makembal pinanggih malih wonten ngaosan ba'da maghrib Masjid Al Hidayah punika. Kula mewakili saking panitia ugi takmir Masjid Al Hidayah ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan, mugi-mugi kerawuhanipun panjenengan sami menika pikantuk ilmu ingkang bermanfaat dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, dan mugi-mugi pikantuk ganjaran ingkang ageng saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang minulya wonten ing pengaosan sonten iki mangke menika kanthi irah-irahan adabipun tiyang muslim. Menika kapendhet saking kitab Al-Mukhtasar fi Khuluqil Muslim pinangka pepanggihan ingkang kaping 3. Mungkin insyaallah badhe dipun wedharaken nggih menika dening Ustadz Fajri Abu Fakih hafizahullah taala. Beliau pinangka kepala sekolah wonten ing Pondok Pesantren Al-Karimah Karanganyar. Alhamdulillah beliau saged rawuh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan sami. Para rawuh ingkang minulya, ngaturaken sekedhik pawartos nggih bilih mangke sabibaripun pengaosan utawi salat Isya. Insyaallah mangke dipun sediaaken sekedhik daharan. Monggo mangke pasugatan ingkang sampun kasediaaken menika dipun rehabi lan dipun dahar kanthi mardu mardikaning penggalih. Mugi-mugi saged dadosaken barokah dumateng kula panjenengan sami. Bilih mekaten kemawon saking kawula, monggo kita simak sarengan ngaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustadz. Dumateng ingkang kula hormati ugi kawula bekteni Ustadz Fajri Abu Fakih hafizahullah taala, wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken sak cekapipun. Fadhol Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Kaum muslimin wal muslimat, jamaah ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten ing kesempatan menika monggo anggenipun ngadhang-adhang syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat ingkang kathah sehingga kula sami saged makempal saged manunggal wonten ing Masjid Al Hidayah menika. Sak perlu sami-sami ngaos, sami-sami ngangsu kawruh perkawis agami menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi sedaya amal soleh kula njenengan sami lan dipun paring istiqomah anggenipun nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka tuniki mugi-mugi sholawat win salam keparingaken katatepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tunggi dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun dan sedaya pendhariripun ingkang setia mituhu dumateng sunah-sunahipun dumugi puputipun zaman menika. Kaum muslimin wa muslimat, jamaah ingkang tansah
dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Waring dalu menika badhe kita lajengaken ngene pembahasan adapun tiyang musring dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika adab ingkang nomor 9. Adab tiyang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika at-taubatu ilaihi wa dawamul istighfar. Nggih menika tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala lan ngata-ngata anggenipun istighfar nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin, para bapak dan ibu ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sami kedah menyadari bilih menungso menika kathah kalepatipun. Kathah tumindak dosa lan maksiat. Allah Subhanahu wa taala mengabarakan ngendika ning hadis qudsi bilih Allah ngendika ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah Subhanahu wa taala ngendika ya ibadi wahai hamba-hambaku innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar sak temene sira kabeh kuwi tumindak lepat tumindak dosa al-laili wan-nahar dalu saya menika siang malam kalau bener sama menika tumindak lepat fastaghfiru nyuwun pangapura sira kabeh dumateng Allah Subhanahu wa taala wa ana aghfiru dzunuba lan insun badhe maringi pangapura. Lan menika kedah kula menjang sami sadari bilih menungsa menika kathah kalepatenipun boten wonten ingkang maksum napa wonten nggih sedinten wau wonten ingkang boten tumindak dosa kinten-kinten enten mboten enten kadang nggih ngrasani ghibah namimah ngapusi nyentak anake apa tiyang sepuhe lha menika tumindak kalepatan tumbak dosa. Mila ma'asal muslimin jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala kula menjang sami kedahnya dari bilih mungsuh menika kathah kalepatanipun. Maka tenuki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Bila sedaya keturunan Adam menika khata'un kathah tumindak kalepatan tumindak dosa. Wa khairul khata'in at-tawwabun lan hamba ingkang sae nalika tiyang menika tumindak kalepatan tumindak dosa yang menika enggal-enggal tobat nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin dan muslimat ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Menika poin ingkang sepindah poin mensami kedah nyadari bilih manungsa menika panggenanipun kalepatan lan dosa. Ma'asal muslimin rahimakumullah. Bila Allah Subhanahu wa taala ndhawuhaken dumateng mengenai sami anggenipun tobat. Salah setunggalipun inggih menika wonten ing Al-Qur'an surat An-Nur ayat 3 dosa setunggal. Surat napa? An-Nur ayat 3 dosa setunggal. Allah ndhawuhaken wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Padha tobat sira kabeh marang Allah Subhanahu wa taala ayyuhal mu'minun tiang-tiang ingkang beriman la'allakum tuflihun supados sira kabeh entuk kabejan supados dados tiang-tiang ingkang muflihun tiang-tiang ingkang
sukses, tiang-tiang ingkang beruntung menika kanthi tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing surah At-Tahrim, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wong kang iman, sira kabeh padha tobat marang Allah Subhanahu wa taala kanthi tobat ingkang saestu, tobat ingkang sakleres-leresipun. Mila di antara syarat tobat menika sebagian para ulama menjelaskan wonten gangsal. Ingat sepindah nggih menika menawi tiyang menika tobat kedah ikhlas karana Allah Subhanahu wa taala. Tobat mboten karana pekewuh. Tobat mboten karana mengharapkan imbalan. Mboten. Ananging tobat menika salus tanggung ibadah menika kedah ikhlas dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asal muslimin rahimakumullah, mila kula lempengan sami kedah ningali dumateng manah kula lempengan sami dumateng ati kula lempengan sami nalika kita menika tobat menika napa leres-leres ikhlas, napa karena tanggonipun, napa karena pekewuh lan sanesipun. Dan maka poin ingkang wigati ingkang penting bilih tobat menika kedah ikhlas karena mengharap maghfirah pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mila tobat menika kedah saestu. Mila para ulama menjelaskan pilih syarat-syarat tobat menika wonten gangsal. Menika syarat ingkang lengkap. Sepindah nggih menika ikhlas. Anggenipun tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala menika karena Allah Subhanahu wa taala. Mboten karena pekewuh utawi sanes-sanesipun. Nomor kalih nggih menika an-nadm. Wontenipun manah menika getun. Getun sampun tumindak kalepatan tumindak dosa. Nomor 3 nggih menika al-iqla, nilaraken dosa kala wau. Nomor sekawan nggih menika al-azmu alla ta'uda fil mustaqbal. Wonten tekad ingkang kuat, niat ingkang kuat boten badhe ngambali malih dosa utawi maksiat ingkang sampun dipun lampahi. Nomor gangsal nggih menika tobat nalika pintu tobat tasih dipun bikak dening Allah Subhanahu wa taala. Awit pintu tobat menika badhe dipun tutup dening Allah Subhanahu wa taala wonten kalih. Sepindah nggih menika nalika matahari jumedul saking barat. Nomor kalih nggih menika nalika tiyang menika tobat ananging nyawa menika sampun dumugi rongkongan. Menawi hamba menika tobat saderengipun sakaratul maut, saderengipun ajal nyawa menika dumugi kerongkongan, Allah badhe nampi tobatipun. Lah menika ma'asal muslimin ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala dipun wastani taubatan nasuha. Tobat ingkang sak temenipun sak sejatosipun nalika yang menika memenuhi syarat tobat menika. Sepindah ikhlas, nomor kalih wontenipun an-nadmu nggih menika ngetuni perasaan getun. Nomor 3 nggih menika nilaraken kalepatan utawi dosa kala wau. Nomor sekawan wonten tekad ingkang kiat boten badhe ngulangi kalepatan wau. Nomor gangsal tobat nalika pintu tobat tasih dipun bikak dening Allah Subhanahu wa taala.
Ma'asyiral muslimin jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi merintahaken ndhawuhaken dumateng kula sami anggenipun tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten namung ndhawuhi dumateng umatipun, ananging beliau piyambak menika tobat istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala sedinten menika 70 lan wonten riwayat lain kaping 100. Anggenipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tobat. Wonten hadis ingkang sepindah inggih menika sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala bil Abu Hurairah radhiyallahu anhu menika ngendika sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ndawuhaken wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilai fil yaum akthar min 70 marratan rawahul Bukhari. Bila baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ngendika wallahi demi Allah sak temene aku la astaghfirullah istighfar nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala wa atubu ilai lan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala fil yaum sedenten menika akthar min 70 marrah luwih saking 70 dosa. Menika hadis riwayat Imam Bukhari. Wonten hadis lain bila Rasulullah menika tobat kaping 100 sedinten. Menika sang sahabat Al-Akhar Ibnu Yasar Al-Muzani radhiyallahu anhu qala dheweke ngendika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika dawuh ya ayuhan nas wahai menungso menika luwih umum tubu ilallahi sira kabeh padha tobat marang Allah Subhanahu wa taala wastaghfiruhu lan nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala fa inni atubu fil yaum sak temene aku tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala sedinten menika mi'ata marrah kaping 100. Ya menika wonten hadis menika wonten pelajaran bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika qudwah contoh kagem umatipun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten namung ndhawuhaken ananging Rasulullah ugi nglampahi. Rasulullah ndhawuhaken dumateng umatipun supados napa tobat istighfar maka tanuki Rasulullah nindakaken amalan menika. Lah menika Rasulullah ingkang sampun dipun jamin mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun dipun apura sedaya kalepatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ananging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasih taubat istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala kaping 1 sedinten. Jenengan bayangke. Terus Rasulullah sedinten menika maos astaghfirullah wa atubu ilaih. Kaping pinten? 100. Nah kinten kula panjenengan sami sedinten menika maos ping pinten? Pinten, Pak? Nggih. Lah menika ma'asyiral muslimin rahikumullah. Rasulullah qudwah kula panjenengan sami. Tulodo kula panjenengan sami anggenipun gesang wonten ing alam donya menika. Supados kula sami anggenipun mangke dipun pendetin Allah Subhanahu wa taala kanthi kahanan ingkang sae. Awit napa? Napa sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndhawuhaken istighfar, ndhawuhaken tobat? Awit ajal menungso menika mboten wonten ingkang mangertos. Kematian menungso menika mboten ingkang mangertos. Lah menika pun sami dipun dawuhaken anggen beristighfar supados nalika Allah Subhanahu wa taala mendhet
dumateng kula sami kanthi kahanan ingkang sae, kahanan ingkang sampun tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados sami menika anggenipun dibandhet dening Allah Subhanahu wa taala kanthi husnul khotimah. Mila ma'asal muslimin jamaah ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Menika pentingipun kula sami anggenipun ngata-ngatai tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala, istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka tanuki kalimat istighfar. Kula sami dipun dawaken ngadang-ngadang anggenipun istighfar. Istighfar maknanipun nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa fungsinipun? Manfaat nalika tiyang menika maos istighfar. Sepindah fungsi sang istighfar menika saged menghapus kesalahan. Nomor kalih saged nambal kekirangan nalika tiyang menika nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Contonipun, sasampunipun tiyang menika salat, salat sampun rampung lajeng salam ingkang dipun waos napa? Istighfar gitu. Fungsi istighfar wonten sampunipun salat menika kagem nambal kekirangan nalika nindakaken salat menika kathah kekurangan. Dan menika fungsinipun. Nomor kalih istighfar menika fungsinipun supados Allah Subhanahu wa taala maringi pangapura. Maringi maaf dumateng sami anggenipun nalika tumindak kalepatan. Ma'asal muslimin jamaah ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi istighfar menika salah satu anggalipun zikir ingkang saged memecahkan sedaya masalah. Kuncinipun wonten istighfar menika. Wonten satunggalipun ulama Hasan Al-Basri menika nate dipun dugeni tiang menika mengadu dumateng Hasan Al-Basri. Wahai Imam, kula menika mengalami paceklik. Lajeng Imam Syafi'i, Imam Hasan Al-Basri maringi nasihat istaghfirullah, istighfar marang Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi dugi melih tiyang ingkang mengadu dumateng Hasan Al-Basri, wa Imam kula menika sampun keluarga ananging boten dereng dipun paringi keturunan. Hasan Al-Basri ngendika maca istighfar. Maka tenugi wonten tiyang ingkang dugeni Hasan Al-Basri menyampaikan permasalahanipun. Lajeng Imam Hasan Al-Basri supados tiyang menika ngadang-adang anggenipun istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing surah Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa ja'alakum jannatin wa ja'alakum anhar. Faqultu astaghfiru, mila Allah Subhanahu wa taala ndhawuhaken istaghfiru sira kabeh padha njaluk pangapura. Innahu kana ghaffar, bila Allah Subhanahu wa taala menika zat ingkang maringi napa pangapura. Yursilis sama alaikum midrara, saking istighfar niku wau yursilis sama Allah badhe mandhapaken jawah ingkang barokah. Wa ja'alakum jannati wa ja'alakum anhar. Maka tenugi sebab istighfar menika badhe Allah maringi
keturunan, maringi harta, maringi jannati wa anhar, sungai-sungai. Jadi fungsi istighfar menika salah satunggalipun nggih menika badhe nggih. Tiyang menika angsal keturunan, angsal nikmat kanugrahan ingkang kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menika adab tiyang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika ngata-ngatai anggenipun taubat, anggenipun istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Adab salajengipun adab ingkang nomor 10 nggih menika al-muhafadzah 'alal faraid wal wajibat. Jagi kewajiban lan perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Adab tiyang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala nalika Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken kewajiban tiyang muslim nggih menika njagi nindakaken kewajiban menika sak sae-saenipun. Salah satu menika kewajiban ingkang bener sami kedah jagi nggih menika perkawis salat. Perkawis salat menika rukun Islam ingkang nomor pinten? Nomor kalih. Sak sasampunipun tiyang menika syahadat mila rukun Islam nomor kalih nggih menika iqamus shalah. Tiyang menika njagi perkawis salat menika. Salat menika perkawis ingkang dados barometer. Menawi tiyang menika gayuh kesuksesan kabejan menika kedah jagi perkawis salat menika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ing salah satunggalipun hadis, inna awwala ma yuhasabu bi al-abdu yaumal qiyamah as-shalah. Wa in suluhat faqad aflaha wa najaha wa in fasadakat faqad khaba wa khasara. Sak temene perkawis ingkang sepindah ingkang badhe dipun tangleti dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing dina kiamat marang hambanipun perkawis napa? Salat. Wa in suluhat menawi salatipun menika sae, salatipun sempurna, faqad aflaha wa najaha. Tiyang menika badhe nemoni napa? Kesuksesan. Badhe nemoni kabejan. Wa in fasadat ananging menawi salatipun menika rusak, faqad khaba wa khasara. Tiyang menika badhe nemoni kerugian, kebangkrutan. Mila ma'asyiral muslimin jamaah ingkang sedaya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Adab tiyang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maring nikmat ingkang kathah nggih menika njagi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Jagi kewajiban-kewajiban Allah Subhanahu wa taala. Awit menika salah satu ngelipun amanah. Amanah saking Allah Subhanahu wa taala dumateng hambanipun nggih menika perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban-kewajiban ingkang sampun dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala kedah kula sami menika jagi. Terutama nggih perkawis napa? Salat. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Al-Qur'an, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u shalah wattaba'u syahwat fasawfa yalqauna khayya. Bila mereka wonten generasi saksanipun nabi sahabat menika wonten generasi ingkang adaa'us shalah, tiang-tiang ingkang meremehkan salat, tiang-tiang ingkang menelantarkan salat. Para ulama menjelaskan napa tiang menika nilaraken salat mboten ananging mboten gatosaken tiga perkawis sepindah. Tiang menika salat ananging mboten gatosaken rukun-rukunipun, mboten gatosaken syarat-syarat salat. Kathah tiyang muslim menika salat ananging salatipun kaya dene pitik mangan.
salatipun cepet nutul, mboten wonten tumakninah. Awit tumakninah menika salah satunipun rukun wonten ing salat. Menawi rukunipun mboten dipun tindakaken, ateges salatipun mboten apa? Mboten sah. Ya menika sepindah kedah nggatosaken rukun-rukun salat utawi syarat-syarat utawi kewajiban-kewajiban wonten ing perkawis salat menika. Menika kewajiban kula sami kedah sinau belajar perkawis salat menika. Nomor kalih tiyang menika mboten nggatosaken wedalipun. Pilih inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Bila salat menika sampun dipun tentokaken wektunipun, wekdalipun sampun wonten. Duhur jam pinten, asar, maghrib, isya, subuh wonten. Ananging wonten saperangan tiyang menika salatipun di akhir-akhir waktu. Mira Allah Subhanahu wa taala ngendika fawailul lil musallin, cilaka wong-wong kang salat, wong salat kok cilaka. Napa sebabipun? Alladzina hum an salatihim sahun. Nggih. Tiyang menika lalai dalam waktunya. Remen anggenipun nunda-nunda salat. Engko sik sedelok engkas. Waktune isih dawa. Lah menika. Nomor 3 khususipun tiyang jaler. Tiyang menika mboten purun salat berjamaah wonten ing masjid. Kewajiban tiyang jaler salat 5 wekdal gangsal wekdal menika kedah wonten ing masjid. Kajawi wonten udzur. Wonten salah satunggalipun sahabat, nggih. Sahabat menika wuta. Badhe nyuwun keringanan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kula niki wuta. Mboten wonten tiyang ingkang saged nuntun kula dumateng masjid. Napa kula angsang salat wonten ing dalem? Mila Rasulullah tanglet. Hal tasma'un nida, kowe apa krungu adzan? Lajeng tiyang menika mangsuli, "Na'am, nggih ya Rasulullah, kula mireng adzan." Fa'ajib. Teka ning masjid. Jangan bayang nggih. Tiyang menika sampun wuta, mboten wonten ingkang saged nuntun dumateng masjid, badhe nyuwun keringanan dumateng Rasulullah supados salat wonten dalemipun. Terus pripun menawi wonten ing zaman sakmenika tiyang menika seger waras gitu. Terus ora salat wonten ing masjid mboten wonten udzur. Alasane napa? Kula tesih gadah kesibukan, tesih gadah bisnis lan sanes-sanesipun. Mila ma'asal muslimin rahikumullah. Kewajiban ingkang tansah kula sami jagi terutama ingkang perkawis salat menika. Awit perkawis salat menika perkawis ingkang sepindah badhe dipun hisab dening Allah Subhanahu wa taala. Perkawis sepindah ingkang badhe dipun tangleti dening Allah Subhanahu wa taala. Dados barometer ukuran. Menawi salatipun sae fa insyaallah sanesipun mungkin badhe sae. Ananging menawi salatipun tasih nggih mboten gatosaken sebab nggih macem-macem lan menika badhe nggeret dumateng perkawis sanesipun. Mira ma'asal muslimin azzaluyakum adab kelem dan sami kedah dipun jagi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala sampun maringi dumateng kula sami nikmat ingkang kathah. Mila tugas seorang hamba adab yang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala nomor 9 nggih menika taubat lan ngadang-adi anggenipun istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor 10 nggih menika jagi sedaya kewajiban ingkang sampun diparangaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin jamaah ingkang tansah
dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, mekaten ingkang saged kawula aturaken babagan materi mbok menawi wonten pitakenan wonten badhe tanglet perkawis napa ingkang sampun kula aturaken napa sanesipun kawula sumanggaken wonten tasih wekdal gangsal menit nggih insyaallah. Nek mboten wonten nggih insyaallah kita cukupkan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkisah masalah sholat tahiyatul masjid. Pasti sebagian wonten masalah sholat tahiyatul masjid itu ada kalian pasti wonten ingkang sholat akhirnya sholatipun kados Nggih. Waalaikumsalam. Berkaitan pertanyaan kalian sholat tahiyatul masjid. Terus mereka salah satu pun adab menawi tiyang menika mlebet dumateng masjid menika sholat tahiyatul masjid. Maknanipun sholat menghormati masjid. Nangko termasuk keutamaan masjid. Ingat sepindah pilih sholat tahiyatul masjid menika para ulama khilaf. Wonten ingkang berpendapat hukuminipun wajib, wonten ingkang sunnah. Pendapat ingkang kuat pilih sholat tahiyatul masjid menika hukuminipun adalah sunnah. Menika sepindah. Hukuminipun apa? Sunnah. Terus berkaitan kalian menawi yang menika sholat tahiyatul masjid lajeng dereng rampung kok sampun iqomah ngoten iki. Ingkang paling sae pripun? Menawi tiang menika tasih sholat tahiyatul masjid utawi sholat sunnah sanesipun lajeng iqomah sampun dikumandangkan mila Rasulullah ngendika idza uqimas shalah menawi sholat sampun badhe dipun tegakaken maka tidak ada sholat lagi. Maknanya apa? Sholat menika dipun batalaken dengan syarat ketika sholatnya itu masih mungkin lama. Contohipun ngeten nggih. Terus yang menika sholat sunnah entah nika tahiyatul masjid utawi sholat sunnah qobliyah yang menika tasih angsal 1 rakaat sampun iqomah. Lah menika syariatipun menawi dipun lajengaken sampai selesai mangke mboten nuntut. Lah menika kedah dipun apa? Batalkan. Ananging menawi sampun menika sampun angsal 2 rakaat mungkin sampun apa? Sujud nggih kantun apa? Tahiyat menika dipun lajengake mawon. Terus melihat keadaannya. Ketika sudah iqomah menika wau mengke kira-kira niku saged nglajengaken dengan sempurna menika dipun lajengaken. Ananging nalika dipun lajengaken kok mengke mboten nyandak nggih menika dipun batalaken menawi sampun ditegakkan apa? Salat wajib. Insyaallah ngoten. Ngoten nggih. Terus melihat keadaan dibatalkan atau tidak sholat sunnah ini ketika sudah apa iqamah maka dilihat posisi tiang sholat menika badhe ajeng rampung utawi mboten. Nek kira-kira tesih dangu menika langkung saenipun dipun batalaken lan menawi ajeng rampung nggih mboten ketinggalan takbiratul ihram imam
menika dipun sempurnakan. Menika pendapat sebagian para ulama, di antaranya Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullahu taala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanesipun mungkin wonten kita tutup. Monggo sanesipun Bapak Ibu ingkang wonten pitaringan kedua sampeyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izin bertanya Ustaz, yang ingin saya tanyakan, apabila salah satu dari jamaah itu mendahului gerakan imam Ustaz, dan yang sebelahnya itu dengan respek juga diikuti, dan yang ingin saya tanyakan, apakah sholatnya itu harus diulang Ustaz? Mohon pencerahan dari Bapak Ustaz. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik. Berkaitan dengan seorang makmum, ya, maka bagaimana adab ketika sholat berjamaah? Kemudian di situ ada imam. Maka Rasulullah mengatakan, ju'ilal imamu liyu'tama bihi. Dijadikan ada imam itu untuk diikuti. Yang namanya mengikuti itu adalah setelahnya. Namanya mengikuti adalah setelahnya, nggak boleh mendahului atau terlalu lama. Maka ini adalah menyelisih daripada tata cara atau syariat dalam sholat berjamaah. Jadi kaidahnya ju'ilal imamu liyu'tama bihi. Terus dijadikan imam itu untuk diikuti. Namanya mengikuti itu adalah apa? Setelahnya. Ketika imam sudah selesai gerakan, baru dia mengikuti. Contohnya pun, imam dia mengucapkan takbir Allahu Akbar, maka baru makmumnya mengikuti Allahu Akbar. Begitu pula gerakannya, ya. Maka itu yang harus diperhatikan, makmum harus mengikuti imam dalam semua gerakan, ya. Kemudian pertanyaan kedua tadi, apakah sholatnya sah? Kalau dikatakan sah adalah sah, cuma dia ada sebagian menyelisih terhadap perkara sholat berjamaah tadi, dan tidak perlu untuk mengulangi. Artinya sholatnya sah, cuma dia dalam tuntunan sholat berjamaah ada sesuatu yang kurang pas, diantaranya mendahului daripada imamnya. Dan perlu diperhatikan bagi seorang imam juga. Jadi di sana ada takbiratul intikal. Jadi takbir perpindahan dari satu gerakan ke gerakan yang lain. Contohnya pun ngeten ya. Terus dari itidal ke sujud. Ketika itidal ke sujud itu ada namanya takbir intikal. Takbir perpindahan dari setelah itidal ke sujud. Maka cara membaca takbirnya itu adalah di antara niki. Jadi ketika seorang itu mau sujud berarti imamnya membaca Allahu Akbar. Nah, seperti itu. Ini karena namanya takbir intikal. Kalau dia membacanya masih berdiri, padahal posisi mau napa sujud, ini berarti takbir napa? Takbir berdiri. Atau dia mengucapkan takbirnya setelah sudah dalam keadaan sujud sempurna, maka ini sebagian kesalahan, ya. Sehingga sebagian makmum juga karena imamnya tadi, imamnya sudah mengucapkan takbir padahal dia masih berdiri, padahal dia mau sujud, ngoten nggih. Akhirnya apa? Dikira makmum tadi, ternyata imamnya sudah napa sujud. Maka ini juga harus diperhatikan bagi seorang imam ketika khususnya mengucapkan takbiratul intikal itu harus diantara gerakannya, ya. Contohnya badai mau sujud tadi, maka mengucapkan takbir intikal perpindahan tadi ketika masih berdiri sampai nanti mau sujud. Jadi Allahu Akbar lah menikah. Maka niki ketika berdiri mau berdiri ke rakaat
kedua atau ketiga, maka baca takbirnya ketika duduk sampai nanti berdiri. Jadi Allahu Akbar. Barnya ini berarti sudah posisi berdiri. Bukan ketika masih duduk atau ketika sudah berdiri sempurna. Nah, ini kadang sebagian kesalahan sehingga makmum itu dikira bahwa imamnya sudah sujud atau sudah berdiri atau sudah ruku. Insyaallah mengatakan. Insyaallah paham nggih. Baik, jamaah ingkang tansah dimulaken Allah Subhanahu wa taala makaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat. Wonten kelentang-kelentipun kula nyuwun agung sami kita tutup kanthi doa kafatul majelis. Subhana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.